fasilitas bakal dikompliti. Dikompliti. Dikompliti no mburi kae mau ya wis dikeduk. Are kanggo kolam renang. Wah. Ana kolam renange barang. Nek kolam ne dadi ora mung cukup dienggo kajatan. Ning uga iso dienggo rapat lan sak piturute saka sekolahan ngendi, saka pamulangan ngendi, bebas mrene iki nek arep kepengin ambyur utawa renang ning mburi ya kena. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya, mula ora aneh nek papane digawe bawera lan penonton bengi iki ya wis ora bakal ting brengok kaya biasane, Nak. Iso lenggah kabeh tur ya dinai konblok dadi wis ora bakal teles mergo kena lemah sing dinet-net nganggo bokong. Iya. Suwe-suwe saya jemek, saya jemek. Iya pancen ngono ya, Mak. Tur iki ya mangsa anu ketiga dadine ora bakal teles. Iya, Nak, ya. Apike kaya ngene, kayune ya luar biasa. Iya, dadine upama sesuk awak dhewe duwe kajat ora ana nggone, ya iso nyewa nang kene. Dadi iki ora kok dikomersil kening ya nyewa. Lho. Angele nang kono kuwi. Lah iya, mau ngendikane Bapak Pranatacara mboten dipun kemersilaken ning ya nyewa. Ya. Mergo ya butuh pembersihan, dadi dienggo dana-dana kebersihan, dienggo duit banyu lan sak piturute, ledeng. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Wis muga-muga apik, muga-muga becik, muga-muga sempulur. Jare wis bola-bali dienggo ning resmeke lagi saiki. Ya mergo nuwun sewu ngendikane golek selane awake dhewe kok, Nak. Jane sok ndek Agustus arep diresmekke, ning Agustus wis kebak, September kebak, Oktober Oktober iki entuke dina we dina-dina terakhir. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Maton iso diresmekke, Nak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Muga-muga lestari lan iso dimanfaatke, digunakake dening para warga masyarakat sing lenggah ana sakiwa tengene Pereng Wetan Argorejo Sedayu kene. Iya, ya pancen bener. Hooh. Oh. Ayo di teruske utawa diwiwiti nggone padha guyon maton sembrono parikena. Iya. Iki ana bintang tamune. Iya. Mbak Mimin, Mbak Apri. Iya. Sing wis ora asing meneh. Iya. Mulai ya padha diaturi supaya jumeneng ya, Mak. Iya. Mangga, mangga ra ketang sak kliraman. Klintong klintong numpak andong ngabel kringklong. Sembanuwun. Wah, nggih. Iya. Ayo disesuaikan karo nggone kono. Nggih, Kang. Mbak Mimin, Mbak Apri iki nek nggone nggon pendopo joglo ya klambine nganti kaya bungkus permen. Iya. Kok bungkus permen iku pripun to? Ben krelip ora karo-karo kaya kepengin anu ngonceki terus. Napa? Arep ngopo? Nggih dolanan. Permen ra ya nggo dolanan sik wonten ta ora? Wah, aku ra dolanan kowe, moh. Engko dionceki terus didolan terus dikelentik-selentik ngono lho. Injih, pingatan Pak Upami Mbak Limbo. Nggih, leres. Senasa ya goreng ati kula dereng saged mari total ning ya jenenge kewajiban ya kudu sumangga. Napa meneh? Wis ora usah diterake sing penting bakune nderek dedungon, Nduk. Iya. Sok nek kowe tetakan sing ping pindho nyewa iki itu. Wong wedok kok tetak iki lho kowe iki. Nyawango iki tak bukake ye. Olehmu mbok ya ora sok cantik mbok wonge sak madya wae iki menjadi figur percontohan yang lain lho. Iya iya. Aku dikandhani para dalang-dalang. Mbak Mimin sakni kathah kanca-kanca sing pun mengikuti jejak panjenengan kali Mbak Apri senajan to kakung ning ya sok dikemas sing koyo dhewe ngono kuwi lho ana. Dadi ya saiki sak
ucapmu, sak lakumu, sak tindakmu ki mesti tinulat kanca-kanca. Iya, iya, Lek. Saniki kata lho, Yai sing Klaten sing nyandang wedok niku kok banget dadine. Do kepengin tiru-tiru kaya sampean maksudnya sing anu apa jenenge iki kaya sampean iku lho sing kaum minoritas. Minoritas pokoke ya banji lah ngono kangen aku. Lagi. Nek niku mboten apa-apa lah Mas Ambon iki arep melu kaya aku ya ora iso ngono lah. Apa wedake apa arep kentekke telung kental. Lah nek Mas Ambon iki dipupuri apa ora malah klawu ngono iki. Lah kok juragane lele barang ya kelayu. Aku ya dandan kok mimin sesuk nek wis anu jaga runa ngono. Lah brengose ra gelem nyukur karo dandan kok dhewe kok gila kabeh. Nggih. Jih bakunipun setya matur nuwun sanget dipun keparengaken dherekaken Ki Sena Nugroho. Saatase wungsal wangsul pagelarane Pak Sena ki luar biasa. Plus minus netizen sing biji iki kadang kala ya akeh ya nduk. Iya, Lek. Pak Sena wayangane wis hebat. Dadak nganggo bintang tamu apa ngreget-kregeti ngono ya ana. Heeh. Tapi wong dhewe iki ra apa nduk minangkani piyai akeh ngrangkani piyai akeh kudu sing mancing ajur-ajer ya wis pomo keladuk lek gojekan ya nyuwun ngapura. Pak Sena nggih semanten ugi kula kalian panjenengan ya njuk ngapura. Nggih. Samene mboten sanggagas para-para sindo komentar tengen streaming niku mboten sadikan. Lah ning kula mata yuyu lho, kesendhu sithik kuwi mesti nangis brebes miri lho. Mata yuyu iki tegese matamu dijabat yuyuno iki. Nampak gampang brebes miri. Gampang brebes. Kula dijanjani wong lanang ketemu ra sida ditemoni ngoten kula langsung telung dina ora gelem mangan lho. Oh. Wis curhat to. Ora ndek beras. Ha saiki jare juragan beras kok rantai beras. Maksudnya kak kuya tetep tuku to hitungane kok mesti nincin. Luar biasa lho Mak. Iya iki pancen benar-benar panjenengan bisa memanfaatkan masa-masa panjenengan mereka. Nuwun sewu carane carane piyai lagi neng dhuwur niku ya ora wegah nyelengi gawe usaha. Gah aku neng dhuwur terus kala-kala ya neng ngisor neng dhuwur terus ya. Kala-kala neng isor. Kok tak gantung neng kono lho nek omong wae. Lagi diomongi sampean anu iso gawe produksi beras luar biasa ya ngono ya Mak. Heeh dadi panjenengan sadar bahwa ketenaran itu tidak selamanya. Ngaten. Nggih, dadi suatu saat sampean mangke teng isor sampean diusaha beras wis ora krabakan meneh. Sembah nuwun luar biasa. Sembah nuwun pandung kemah suportipun. Nggih, kula ya sekajeng gawe ngono niki napa? Usaha menapa? Usaha banci. Kok niku mboten usaha. Sopo sing butuhake rak kon rono. Pokoke menan jeng deren opo ya? Mboten. Kula khusus jenengan mawon. Ampun. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak. Wah pendopone luar biasa. Tur intine ketika menawa ora komersil, misale ana apa probio sithik iki mung dienggo biaya operasional. Terus tukang resik-resik dadi ora melulu komersil kudu menghasilkan uang tidak. Beliau cuma pengen berbagi dengan cara beliau penyan pun Bapak Tugi nggih. Tugiono. Bapak Tugiono nggih, sembah nuwun. Atas bintang tamu oke sing dipilih bekakas ngeten tur nuwun lho Pak. Ya suatu kehormatan to Le. Atas sak dhewe iso ditimbali rene iki. Ya ora mung penghormatan ya ngupeni awake dhewe barang kuwi ngertine angsurane gedhe kok. Angsuran. Mbangane gur tetek ora ya pilih rene. Ya ngaturke panglipur nduk, jumbuh karo kadewasanmu mbok menawa. Nggih. Dereng wonten pamundutan menika Mak Cange. Dereng wonten. Wau wonten saking Mbah Harjo sinten mau? Tiang sepuhe Pak Tugiono wau. Nggih. Paling kali kula teng transit wau. Pripun? Muni nek Mbak Apri nika kan kutut manggung saged mboten nggih. Oh, leh. Ayo gage, Nduk. Ya jos mestine biasane kutut manggung ra gara-gara mboten gawe-gawe. Asli tenan. Sing anu dados tiyang sepuhe Pak Tugiono. Oh, ngono ya. Pancen bapakne Sukino ki ora tau gawe-gawe kok ana ngomong apa anane. Sapa? Sik, kok kowe muni bapakne Sukino ki sapa? Sapa? Pokoknya nek ngendika ora digawe-gawe, pokoknya apa anane wal gaeno. Sukino ki sapa ta? Niki pun mlaku, pun papat mlaku, wingi pun isih telu. Dadi nek wis 3 bulan itu sudah paribasan wis dileboni roh, wis ana rohe. Dadi wis mlaku pira? Ya, papat ngono saiki wis bar telung sasi wingi ning ngarep telung sasi. Kok suwi men to rumangsa? Agek bar telung sasi mesti langsung 7, ya papat. Soale sak arep tak tekak bayine.
Eh bocah iki nggo rejeki lho, elek apik kudu diopeni. Wis tak apa wis tak bancaki tak ganti jenenge kok. Sinten? Suki Blis. Njenengku kok mbok ora wola-wali ngono ku wis tak umumke nang dindi kok. Ayo ben kok ya sengit tak aku Suki Mene Blis aku. Marai lek gawe nang hotel horek kuwi kok. Hotel horek ki apa? Hotel horek ki apa? Hotel Merah Putih. Pom bensin. Yo nak kutut manggung pamundutan. Mula Pak, menika pamundutan anu lho saking tiang sepuhipun Pak Tugiyono lho. Iya. Kyai sepuh ki nek njaluk sing matur. Limbukan ora apa-apa nak, ora apa-apa. Nek kene iki saking krepe kok dadine ya kala mangsa ya ngentokke sing klasik dhisik. Yo, yo. Nyuwun larasipun pelek barang mawon nggih. Oh siap, kan. Sian aku seneng tenan. Hah, pomo wedok tenan mbuh dadi. Cakep Pak. Cakepane apa ra? Lah piye to? Wayahe bos. Ngono lho. Kok blero. Mung cakepane niku lho. Wis pokoke minta tisunya Kakak keringat. Walah, tilapke. Nggih, tilapke. Kok keringat bajing ngono kok ya. Kok pokoknya nek nggon permanuan ki pokoknya pasrah hak dhewe mesti ya. Mesti ya, wis pengalaman kok. Kutut manggung, podang kuning. Kali-kali. Wayahe. Waduh. Apri iki apa ya meteng apa ya? Lah pripun to? Kok kaya mbentoyong. Kok apa iya ya, Lek? Nek aku ra genah bapakne lah, kowe karo sapa? Lah mbok aku ya lali iki. Mesti kowe ramban kowe. Kok ramban iki? Aku ra urusan aja dudu disekseke kan sego pindang wis karo tangga wis disekseke. Lah aku tak senggarak ketok palu tok karo aku. Ketok palu bathukmu ya kok maksa aku. Tok. Maksud e iki neng nggon anu ki lho disekseke neng nggon kau aku nang aku ketok palu mboten to nek wong ijab kobul ki mboten ambo jan pripun sampean nyoba sithik ae to Lek. Kowe iki mudeng apa ora? Nyapa? Nek kira-kira kowe isih mampu ki tindakno. Senengan kok wong wis dipake dhewe-dhewe kok senengan. Yo endo. Ora nek aku lek ngeden kebablasen lek ku nyanyi jiko napas kebacutan nek ngantek iki geguguran kowe tanggung jawab ditukani. Aja-aja anu Mbak Mbak Apri. Pripun? Mimin rasang kutut manggung. Kutut manggung dadi ancol galeng. Ancol galeng manu ancol galeng. Neng
operasi. Operasi napa, Pak? Operasi ndas. Kok ndas pripun lho, lah operasi niku operasi napa? Ora wis rasa. Mungkin nek kula kelakon operasi kok malah dijajal Pak Sino dhisik dhewe. Oh, tenono kowe. Lakon aku sik. Nyapa? Kowe macem-macem. Lah piye? Nek ikis metu, lagek kowe nyangi kono ra apa men metu sik. Ngono sik tanggung jawab. Lah sok metune kadal iki. Ya ora anak Pak Sino kadal. Bunglon. Iya. Kor kata kong. Kor kata kong. Kok dadi kalkun? Kutet iki kutet apa kalkun? Arek dure semono ora ya kalkun. Kor kata kong. Kong. Lho kok beda larasane? Aku arep lah kok kanggo kono piye ya padane ra ketang sithik aku ya mudeng notasi. Lah lah suaramu kaya wong ados apa kaya wong ngadol es dongdong kae kok piye? Rambatane ra ngono kuwi, ketok meneh aku bodho. Aku bajutno, pancen ya ra mudeng aku. Wah, prai rong dinae gegere wis sithik. Napa to? Oh lah niki mbale ndek wingi kan rada prei, mbale ni gawean lawas. Napa? Keruk wedi. Ya men to jenenge jaga runa kok saiki ya jenenge wong kok dhewe iki bukan pesaing ya, tapi kan regenerasinya pasti ada. Suatu saat kita juga akan turun. Iya. Saat ini kita dikenal banyak orang. Suatu saat mesti ana muncul sing anyar, orang mungkin tidak akan mengenal kita sama sekali. Mimin Apri iki sapa to? Mumu tinggal cerita. Lho. Dadi wis ana masane. Ya, kudu siap-siap ra masalah. Ayo. Hebat ya Lik sing ngempul. Coba coba Mbak Mimin coba. Ya. Suara wedok. Wedok. Ora ketok. Kom. Kok suarane samono ya Lik? Ayo suki blis kok. Ya bang ngene lho suaramu ditata. Kom. Mas, nek ikmah mlumpate adoh banget lho, Mas. Ya nek nyeliring-nyeliring sithik ora masalah. Pak Sino jan niku kok kono ndeyoga kono aja digunakake penjenengan pripun to? Lho, apian ya, apiane untuk urusan menika seni menika aja gampang kene kira-kira ora mampu pecat. Nggih. Lah kuasamu ki apa? Ya men ora ngelek-elekin no. Iki timbek lho, timbek. Kuabe HP yo. Kok sing lah pemenangmu ki apa dumek kowe ki ngandut jabang bayiku ngono apa piye? Lah yo terus piye kowe? Nek panjenengan ora tegas, wong wedok kudu sing tegas. Hidup itu seperti itu nek kabeh lemah piye? Ya wis. Pecat sapa iki mau? Wiwit dina iki kowe tak pegat. Kang Mas, wong lagek mbobot karo menstruasi kuwi ora kena dipegat. Ash, kurang caturan. Menstruasi kok liwat kuping. Mbok basamu ora ngono kuwi to. Lah piye? Kuwi jenenge Tirta Karna. Walah, arek ngarani kopok ngene kok ya dadi ya. Nggih, kok malah dicetakke. Arketek kang kang kang. Oh, manuk ki manggunge ngono kuwi to. Lah piye? Aku kada ora manggung ngono kuwi. Lah ra fungsi arek sing nang omah kae lho Mas. Iya iya. Mangga mangga. Mangga mangga. Ha mangga mangga. Ha mangga mangga. Ah mangga. Lah tak ngono ki nyapa. Lah kok mah ya. Ha mangga mangga. Ha mangga mangga. Terus sampean mangga mangga lah mangga mangga wis lek mesakno kala menjingmu
wong ya pengen berusaha sithik-sithik. Dadi engko ndak ndarone aku ngadol rupa tok, nek suaraku ya pancen ya madolke. Mangga piye arpiye kowe pinarak ingkang sekeca iya ayo pi pinarak nek nyuwara ngadeg ki malah ora tekan. Sinden-sinden ki suarane iso melengking mergo timpo. Timpo ya pri. Ayo coba, kowe sik. Kowe sampeyan kuwi kok. Aku galek timpo. Ngapa? Mesake. Lah ngapa? Keplenet. Pi narake. Kang. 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 Walah Kang Sukimin wis. Aja putus asa. Wong kira oleh berusaha semaksimal mungkin. Mas sesuk mbok nek ngajari ki nek kita berdua empat mata ngono lho. Nek ngene kan keganggu cara-cara ngene iki aku. Nek kita empat mata kan engko iso masuk. Waduh, saat masuk. Saat hasil lek Sukimin saiki peningkatan. Nyeluk Pak Seno, Mas. Jan. Ya ora apa-apa, sepenting nganggo tembung sing endah. Dadi nek nyun sewu ngaturi garwane ki aja kulino jangkar. Lho dadi bro, barang ngono ki ya ketoke karepe men akrab ning nyun sewu ora trep. Dadi ya Mas apa kan gaul, nyeluk bojone ayo Ndes ngono sak ya Mas. Saya akrab ngono. Pak ning ngono. Ayo bacot ngono, ndak kelangan ngono. Pinarae kang se aku mbayangke nek sing nyinden iki wedok tenan lho. Wah. Lajeng? Lanang iki ya, Mak. Suarane apik. Wah, jan. Nduk, ngapa kok kowe pencap-pencep? Ora ngerti kertune. Nyapa kok kertune barang dirembuki. Wong nek ketok, heeh, nek biasa nek nyawang ngono kira, suarane apik wong ayu. Wah, tekane basak. Lah iki lho, Kak, iki kesalahan. Jangan terpesona dengan duniawi. Mikirnya harus ke depan. Neng kowe iki ya mikire ya ke depan aja. Cemburu ki oleh neng aja cemburu buta ngono. Lah ngalem di depan banyak orang lho. Ngalembone depan banyak orang lho. Aku rung pernah lho ngantek ngandut ngene kurung tau dialem lho. Wis to, sik. Iki jane ngrembug apa? Cemburu wong pelantangan kabeh kok cemburu. Lah temene kok ya. Pri mbok sesuk kuwi dandan sing elek ngono to pri marake aku ra payu. Nek aku kowe mbok rasa dandan aja to Mbah Imin, aku nek kan ya gergo elek-elekan ya nek anu wong foto barang nek langsung elek ya piye. Ayo. Mitra Kang Mi Nalia Suka hipun para tamu. Nah. Ih. Ijab dhewe. Heh. Pri sugih lenggah hipun patu. Heh. Ya padha kowe, kowe rekake dandan sanggulan nintir nembung karo Sinoman. Mas nyuwun sekul mboten ngangge endhep. Ora apa-apa kok ya mlegena kok. Aku sok wegah tunggu beras ning ngonamu. Artiga, aku pesen kebaya kok gerakon tunggu beras. Tanggal setunggal Pak Seno. Nggih. Ngene di Apri diwengku dening yes. Ya menungso to sing lamar kowe iki. Wengi jalo
Sesuk penonton streaming mesti, wah ternyata Mbak Apri itu Kutut Manggung juga bagus. Iya. Kalau Mbak Mimi itu juga bagus, ya bagus rupane. Kenapa kok saiki anu manuke diombeni, Nduk? Omben. Kae guru. Papa ngguyu terus lho. Papa dengkulmu mlocot. Piye toh? Masalah papa kleru. Mbok jangan tensi toh, Pak. Asor-asor kok aku. Aku ini nanti di WA wong. Nek bapaknya galak. Nek ngerti bintang tamunya sampean terus mbok nanti Mbak Mimin dicium. Ras! Apa ya tenan ya le, apa ya kudu ngono nuruti netizen ki rak ya ora ono apele to. Ngrangkani wong kae ora gampang. Lah piye to? Lah ya ki mau nuruti netizen kon mencium ngono ya nek kono ya ana kondisi ya kusik-kusik. Nek kono sing ngresake aku rasa menolak. Engko wae nduk esuk-esukan. Nek serat tek semangat kae. Oh iya iya. Banjingin jan metune jam 12. Hei, apa? Are ngopo? Enggak, cuman ini pengen enggak apa, enggak apa. Dedek pengen melihat ayah. Piye? Dedek pengen melihat ayah. Kalau-kalau mang tili. Dedek iki dedek sing endi? Sing iki pas sing endi? Jarine lho, Pri. Nek bar 3 bulan, triwulan pertama, triwulan pertama kuwi ra etuk ditiliki bapakne. Heeh. Men janine iki melekat dengan rahimnya. Ning nek bar triwulan pertama bar kuwi langsung sampai 9 bulan malah kudu dikerepi. Kok ndase belong? Ya ora ana ora kok belong. Apa ya omonganmu piye to maksude kuwi tekono Pak Dokter apa bu beda ndak ndaran aku ngapusi. Lah kok nek kebentur kan terus 4 bulan itu. Kaget aku. Mayang ditengok. Tang sasi kok pri wingi rung gelem nyedak kan jek 3 sasi. Tang sasi, limang sasi, 6 sasi, 7 sasi, 8 sasi, 9 sasi, terus engko bukaan 8, bukaan sok. Aku pengen ditunggoni kok sok men. Suami siaga, siap antar jaga. So nek bukaan 9, nek harus di samping nyatas engko memberikan adzan. Nek ora siap-siap melumpati kotak iso gila. Mboten. Benjang menawi sampun medal ya, langsung persiapan bar diris ibu bedan langsung dicek putra menika langsung adan panjenengan. Kok langsung dibanting? Ya ora. Serku pencak panjenengan ngono kuwi. Nek dadi putra sing soleh lan salehah, dadi yang terdengar di telinga dia itu adalah adan utawa nek dalam kandungan ki lagu-lagu atau musik sing klasik-klasik ngono kuwi lho. Joko adir pokoke iso aku tresno karo kuwi. Begitu metu cret ngono, kowe urung sadar to. Langsung tak gendong tak susokke kire. Buktikan jangan hanya dengan kata-kata, buktikan. Ayo no, manuke diombeni sik. Omben. Na na Alek didelok saka mburi iki lanang banget e. Alah. Sampean ro pundak kok gede pundak. Alah, nek wong ra senengi ku ora kurang ing panacat. Dhisik gak rung anu etuk kaya ngopo sak katon apa. Saiki kok anu kencana katon wingko. Ora apa-apa. Sabar ya Le, pancen bapakmu ngono. Jenenge bapakmu ki cara mono pikirane labil-labil wong lanang ki nek agek rena penggali yo ning Kalembono ora kurang mergo. Heeh, tak amek kulang golek ning nek pemora agek rasane ora apa-apa sabar. Iki pancen pacoban kok tole pacoban. Wis sing dadekke kowe bakoh kukuh ora apa-apa. Ibu ora apa-apa. Ben bakoh kukuh e mangano semen, kok ora bakoh kukuh. Genah sak jero-jerone bakoh. Lah piye lho jare pengen bakoh? Bayi itu 0 sampai 6 bulan hanya diberikan ASI tok tanpa makanan pendamping. Roti mari ra etuk, gedang ra etuk, apa-apa ra etuk, 0 sampai 6 bulan ASI tok. Kok malah kon mangan semen iki mikira. Lah kuwi isine ora bayi kok. Lah apa? Angkong. Angkong kuwi nggo mangan lethong iki, Pri. Nyedak kono. Pak terus sia-sia lho kowe iki. Mas wis pulih. Loro kok kangsen lho karo Bu Prastiwi. Loro tenan apa ora? Mula sing nakali disudo, ya. Karep ana ning fisik itu tidak mampu. Jadi aku mau ngelingke lho, cok karep ana. Keinginan pasti ada. Menungsa mesti duwe ego keinginan. Ning fisik wis lemah. Karep apa to?
Alah ngerti dhewe iki rak ya ora ngerti kertune iki sadurunge nopo iki aku tak survei no yoga-yoga sing yoga sing yutun karo sing dregil-dregil iki. Semene iki sing dregil sing endi? Niki sing bonang ketok e alus sebulane kok ngono. Sapane? Terus anu Pak Santoso ku ya. Sapane? Oke, ha? Sapane? Nek Mas Heru kae malah ora, Mas Heru kae ora. Ah, ana pamriye kok. Nek Janu, heeh. Soale ngerti penyanyi kenalane penyanyi jagatan Adol Bagus. Salam nggo kae ya Mbak Min, salam nggo kae ya Mbak Mimin kok kabeh kok karepe dibribek. Nek Mas Mantri? Mas yeah. Mantri ora wong e alus. Iya, wedi. Halo, Beb. Engko ndak kowe kendhaki ndak jrumuske aku, tak sayang terus. Santai aja. Luka lama jangan sampai terkoyak. Ay. Gesut. Ayo, bacet kena. Diombeni sik, diombeni sik. Ate, omben, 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 hana. Pakani lek hata hata piye lu nganggo larasan hata pakan apakan apakan pakanono ngapa nyapa kuwi ngeki semangat kowe ya lek apa-apa ki aja terus suudon jare ra oleh suudon. Wiwit pertama kali kula ndherekaken jenengan Tendayu. Terus tentang kilan kula kadhe apri. Ra ya wis pirsa nek swaraku elek. Wis pirsa to? Wis. Ngopo saiki gelo saiki? Hah? Mbok meneh langsung dipitak dhisik-dhisik. Sing pitak sapa? Carane manuk wis garek mabur kok diculke dhewe sak karepe ku cara meniki. Bocah ki men piye carane kok saiki sia-sia karo aku. Dhisik rung ketok apri. Enek dalang kondang kok guru trimo disengeni banjir. Men nek ra kebangetan ya ora. Kula ki ngeten lho. Aku kaget tenan. Nyun sewu, aku wis kelengganan nek suaraku ki elek lho. Wis to, kula mengakui. Suaraku elek, umurku wis 43 taun, rupaku didandani ora patek ayu. Ning rak kula wis budidaya men kaya kanca-kancane liyane. Men ora jeglek banget. Kok malah mang tambah-tambahi kaya ngono. Lah terus karepmu iki. Sampeyan nesuki mergo apa? Lah mah tak mau. Ah saiki nek wayang kok ora entuk ngau keprak iki terus pilingan. Nek ra ya ora kaya ngono kuwi mau. Lah iki ngabani kendange. Lho ana. Ade. Oh, ngoten to. Ngendi kok ket mau? Eh. Ora ngomong-ngomong ket mau-mau senengane. Ngoten niku ana ben ana dinan iku rebukan sik. Iki gak kepiye? Jebulane ket mau ki. Jebulane ket mau ki mau ngetes aku. Kono iku ora bener-bener sengit, mau ngetes di mana kesabarannya lho. Aku semelange. Wis siap ka lho. Nek tak cempolo bathukmu mung. Mboten mboten ngaten Kang Mas. Wesi lho iki. Lho. Nyun sewu, cara anak ratu nika to, adi jodhok ki mesti gelem. Mboten Kanjeng Rama, kula badhe medhar rumiyin. Asine kae dirapeti. Goleki ndi sing apik, ndi sing apik. Lah panjenengan kan mung ngetes kula. Nek wong ayu sing njenengan cantik kabeh. Golek wong wedok sing sabar, Anas. Sabar. Kang Mas. Aduh, Gusti. Pangapura. Mbok menapa menawi menika sampun jumbo kalian pratelaning manah kula kalian panjenengan lho, Kang Mas. Besok ngenteni apa, saiki ngenteni apa? Ngenteni patimu. Kok neng dalem kae kok alus bareng dipirsani penonton kaya semene kok ndak ra kersa nglakoni lho. Ya isin aku kok ya. Neneng omah ra ngerti sapa-sapa. Aku neng omahe golek ira ketemu-temu kok.
jenengane buang tilas lho. Kang Mas. Caket kemawon kersanipun Kang Putra menika akrab kalian ramanipun. Wis ben akrab apa warta pateni anak. Kang Mas. Iki kok kaya artari saman ngono. Walah nduk, lemu dandan ayu-ayu sedet-sedet. Ora payu. Terus tetep ngersake sing kaya ngene. Kang Mas. Apa? Sak lumaing bumi sak kruping langit menika mboten wonten priya ingkang nuju prana manah kula kejawi nawang panjenengan. Kang Mas. Badhe ojek Kang Mas. Rungos kok ngene. Kersanipun. Ya. Ya. Kayak gini gitu. Jebul lambemu mboten nandu kok sumpah. Kowe ngerti ra? Tak loloi 5 kolu lho. Biasane rame loro ta. Ana. Biasane ning loro, iki 5 kolu e. Nggih menawi agem setunggal-setunggal Kang Mas. Biasane loro e kok mamah kok. Menawi anggur-angguripun alit nggih kalih-kalih mboten napa-napa. Oh, biasane loro ra dimamah mesti playoke rono kae. Kang Mas dengan Nikolong. Gaku. Pak Sinoy bora horor-horor kok Pak. Aku ora tau lho, aku gula. Aku ora tau lho kowe. Sik horor pikiranmu. Oh, rungokne. Lah kok loro mloyah mlayu niku pripun padahal aku ngeloi anggur loro, biasane ora tok mama ming tok playoke rono rene tok sesep banyune. Oh, ngaten. Mbok ngendika ngoten to. Ngoten cengenges ki ngopo? Sindan-sindani lho kowe malah guyu nang ki lho. Kulit-kulit ya enak. Ayo bacot kena. Sakwe ini aku dadi adimu seprono sprene jan lagi emat nek lambemu ku jembar tenan lagi iki mau sumpah. Lah buah rak go ada bayi ra to. Jan iki kowe kulino mamah apa kok iso nganti sak mono ki. Ayo bacot kena. Semen enak. Ayo. Ayo. Omong bar mangan anggur kok sliliden. Iki Pri. Pri. Anggur apa? Anggur apa rambutan to Pri? Kok kaya ana rambut e anggur apa rambutan iki mau? Mbah. Anggur apa rambutan to Kang Mas? Ora ngerti kok. Kok nyenani kok tujuane ora aku le mangan. Apa? Pom aku rak nyangkul ning bel kabeh. Ayo nak bacot kena. Pakan. No, no. Gosek kanggo irama. Oh, alah untu tuwa, untu tuwa. Mangan anggur sliliden. Atak pekan. Pakan. Pakan. Loh, bareng cedak aku suarane apik to. Pakan. Pakan pakan ono. Kleru meneh. Mas, iki kutut ududoro. Kutut ududoro. Ayo no. Ayo. Pakan. Pakan, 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 nono, emano, ekui, hatta. Lo,
beranak tepak nesi Sukina. Nah, bapak nih Sukina, ngono ora? Kudune kowe leng udah. Ya aku kono ora gelem ngakoni kok mbok ben ra apa-apa. Ngomong gage nyawang bapak nih Sukina, ngono gage. Bapak nih Sukina. Sune rono sune. Iya. Kleru. Lancang kowe. Kok lancang piye? Konsonan vokal ki kudu le cetha lho. Ning nek a to ngono ke? Ya aku ra ping mantep ku rasane kok. Piye coba? Nyoba kowe. Bapak ne Sukina. Oh, jane suarane apik lho jane. Awangi. Ora gelem becak. Tidak sampai-sampai kok ngurusi selilit. Tidak rantai-rantai ya, Pri. Ya, apa emang dibawa ke kowe? Ambil ya, Pak. Kan dudut ke Apri kuwi. Aduh. Dadi wong wedok rekasane kaya ngene, nek ra beneran disalahke. Duit entek disalahke wong wedok, anak nakal disalahke wong wedok. Terus engko wong lanang le tangi telat ya nyalahke. Le dolan kono kok le karipan salahke wong wedok. Wong wedok ngon salah terus. Apa-apa. Bu, kula kandhani nggih, Bu. Nek ngantek wong lanang-lanang iki do nyakiti hati panjenengan, ampun dongake bojo elek, mang dongake saapi-apike di sepertiga malam terakhir. Salat tahajud, muga-muga bojone diparingi sadar. Rasah jahat dibales jahat rapopo. Niku tantangan kak penjenengan, keutuhan rumah tangga menika ternyata dari istri-istri yang setia dengan suami. Nek sing lanang wis melenceng, sing wedok aja melu ramban, ampun melu lenceng, kudu tetep bakoh-bukoh. Lho iki lho. Pak Sino hebat ini karena istrinya selalu setia mendampingi beliau. Lho. Pak Sino nakal sithik diteke. Terus lha ngopo? Lah biasane nakale akeh ngono. Nek sithik malah diteke, malah mung sithik lah sekulino akeh kok. Dijare. Loh, nanti suatu saat dia akan kembali siapa to sosok yang paling setia ya pasangane. Ngono lho, nek kono-kono ra munggu pandangan to. Iya. Ning nek ati tetep nek gelem apa jenenge yakin karo atine dhewe, hati kecilnya pasti istri dan anak menika adalah tempat yang paling nyaman. Nggih mboten Pak Sino, ngapani mboten. Dadi aku cedhak sampeyan karo cedhak Sukina kuwi rasane ning ati ki ayem. Ayem mboten lancih. Lah iki wis lerem ya meso sik dibaleni neh, ora kumat meneh. Eh sentek rung ta iki mana? Wis. Wis sentek to, ora krasa ya. Iki mau wis kutut manggung diaturake saka penyane tiang sepuhi Pak Tugiyono. Oh nggih, Mbak. Ugi mbok pilih mangkir nang penggalih Pak Tugiyono minggah wonten pepanggungan apa-apa? Kalian Mbak Mimin, kalian Mbak Apri, kerso. Monggo Pak Tugiman. Pak Tugiyono. Pak Tugiyono. Rumah saku. Bapa, lenggahipun wonten pundi kula sampun nyalami kula menika? Rena. Mboten kersa. Mboten kersa. Nggih, sampun. Menika wonten awala Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih, Pak. Nyuwun sekar podang kuning. Saking penggemar Bucangik dari Kebumen, Boyo. Minta lagu Gubuk Asmoro saking Mbak Eni, Boyo. Lan menika ugi lumantar WA nyuwun lagu Sesi Deman saking Mas Giono saking Polda Metro Jaya. Polda Metro Jaya. Yo. Ugi saking Taiwan ngersake Sambung Wanci Dalu. Nggih. Monggo. Ayo Mbak Ika, Mbak Elisa, Mbak Elisa sisan kok ndak lantai wektune. Heeh. Esa.
Yo nduk, lah. Ayo sah. Bocah umur bocah umur selikur tahun kok mine wis 17. Ngece, aku rapi cak yo. Telu iki urup 17, 17 sawero. Pak terus picak iki lho, Sap. Iya, iki kelilipan sapu jare Pak Seno. Kelilipan sapu. Ning upama dinggo lek kimen ngono piye yo, Sa? Coba cacak iki, mata bungku iki. Mata bungku. Delok. Guru, selamat pagi cikgu. Anak-anak duduk dulu. Iya duduk. Apri. Eh, Mbak Apri. Ulangi cara duduknya. Kowe ngono kuwi mau kuwi suarane mak klothok. Ulangi cara duduknya. Salah kamu enggak boleh duduk. Ayo duduk. Oh iya duduk. Ulangi ya. Selamat pagi cikgu. Maksudku ngene lho. Jadi belajar itu tidak hanya belajar teori saja. Iya, Bu Guru. Tapi juga belajar budi pekerti. Cara duduk budi enggak masuk, Bu Guru. Apa? Budi enggak masuk. Anu? Budi soalnya sudah menggendak Mbok Dekarti. Jadi iya. Gimana dong? Budi pekerti itu bukan budi gendak Mbok Dekarti. Budi pekerti maksudnya unggah-ungguh sopan santun. Lah enggak ada unggah-unggahannya. Saiki kak wis sing dipentingke ilmu umum tok, teori tok. Ilmu iya. Agama ora, sopan santun ora. Lah kuwi kleru. Nek pinter tok ilmu pengetahuan umum ora diajari budi pekerti, engko rumangsa paling bener njot go minteri wong liya. Kleru. Salah. Apa iki ngomong apa to? Guru nelek ya. Elek. Lempene elek. Rawero hera rupamu ra ketok sik kok ngene. Iki lho bedane murid dhisik karo saiki. Dhisik okay. Guru agak met udun, agak tekan latare langsung direbut tase, direbut pite. Saiki kok malah nglambek-nglambekke guru maksudku piye? Ya sesuk direbut pite terus digadekke ya. Iya, Bu. Nyileh ke tase iki jek dibuka wae tase isine apa? Paling brambang iki dekku. Saketok akune. Ngono nduk Elisa, senajan to kowe wis pinter tapi unggah-ungguh sopan santun karo wong tua, karo guru, karo tonggo teparu yang dituakan harus tetap dihormati, ya. Harus tetap diajeni. Itulah yang membedakan wong Jawa panggini bangsa Indonesia umumnya yang membedakan kita dengan bangsa lain. Betul. Ya kudu ngono ya. Kearifan lokal kuwi. Hormati gurumu, sayangi teman, itulah tandanya ke murid budiman. Padahal bu guruku duduk hormati, budiman tapi min. Nganggo nada. Hormati gurumu. Hormati gurumu, sayangi teman, itulah tandanya ke murid sukiman. Budiman. Ya, Budiman. Sampai ini. Iya. Jadi ini malah ngetekake bintang tamu, paut. Iya, rapopo. Iya. Iya, Pak Menditan apa, Pak Seno? Ada. Udang kuning ada kebuk asmoro, milio. Oke. Udang kuning. Udang kuning. Iya. Kok permanuan meneh tau beri mabar ikut manggung saya pun manuk sing manuk sisan mengko bar manuk lagi liane sesideman ngono ne nadian wucu temong peksi nek jarene nek guru nek glegeken kuwi ra entuk dinah kemek glegeken kuwi saru masa ngono separe ibu kilaf na aku witalining habis ini gimana aku enggak tahu coba haka tuh gone gurune gesut ngono
guru ki rung mesti pinter lho, hanya dia tahu lebih dulu lho. Guru tetep dadi guru ning murite ana sing dadi jenderal, ana sing dadi pilot, ana sing dadi polisi. Nah, sekolah dulur kok mung dadi bulpen. Nah, kok bulpen pripun ta? Pilot ki mau. Maksud iki anu sing sopir motor mabur niku lho. Penerbang, penerbang. Penerbang. Penerbang selawatan ya penerbang. Kene ya. Ini ke abar kibar jilbabku di setiap babaku di sepanjang zaman kulihat kamu karena jilbabmu meredam nafsu busanamu menyejukkan kalbu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari TPA. Pangon banget deh. Jane lagu ki maknane ape? Okay. Busanamu menyejukkan kalbu. Jadi dari berbusana itu juga mencerminkan karakter seseorang. Tertutup, tidak harus, kalau belum siap berpakai hijab rapopo yang paling enggak belajar memakai baju yang tertutup. Lah aku nek jilbaban kok mah disengeni mbokku ya. Lah ngopo? Lah aku lanang jilbaban piye to. Kudune kok peci. Ayo bajutke nak. Musa menggon kula golek i si podang kuning ibu bunga henga ding bisa dadi tombo ya mangga esu awan ning omah wis ora krasa
Ya, semangat. Kaya mawon. Ya, muridku ya. Nggih, Bu Guru. Ya, semangat lan. Mencang kepangge male. Oh, ya, muridnya kau niki engko gurune marake stroke. Lah. Kepangge male, nggih. Ya, ayo, ayo. Lah. Ndang mulya kono. Wis mulya risik kowe liyane men sekolah. Kowe mulya kono. Kaya murid ora ganggu kancane liyane to. Gurune trauma. Suarane buantre raja mah Elisa. Kaya tuane awan-awan ning ngarep omah kae. Rasake bu.